Prapenggah ingkang mulya Usdu Kapilapan Lucu Ibu Paneping Putra Temanten Putri Gyo jenengan putra manten saking Tepas Wangi jenengan putra manten binarung Legongso Ketawang Puspo Warna Ono Gondo Hal Mahabharata Tutun Samuel Mondo Awis tinggal jaga wajah temanten putri saking Tepas Wangi Tepas munggu di papan wangi wus hangarani atau kecil saking panti busana kepengsut juga suwangi tengah saring bertamu Legion gahul sasono sudotomo London temanten kalih temanten putri Ganya Lumaksono mangke yo dongkang diangkang tinuju Yosung Sasmito Ibu Panipun Temanten Putri Kalau nggak ada kursi renggo Dari asli namun Hari aku Adi jalan sajripun Ustinoto di tarikati Kematen Suruh kata bersama Jumerang Keparang tepi Upacara panggil Panggil temanten Kairing Gongso Kodok Ngorak Sautaus Wos dumugi wahyaning mangsa mawa dumawing putra. Putra temanten ketu upacara adat widi widana. Nggih upacara panggih. Adat meruhi tata cara widi-widinipun Gusti. Wilang kuwar diluhur. Panggih pangudi kanggo ing penggalih Kila boten mokal kamu mangke wonten kang Gusti ingkang sejalwanan itu kang sumedya tetapi jadi gesang wonten wadya satu murat ingkang budaya tulus socaket temati kalih Ganya Lumaksono sama laku tinggal pengertian tolong handayani panggih tumane salibari Mulai kemarin saya akan bersama kami kemarin kampung kami gundang kasih kemarin kampung boleh gundang tutup Lalu jatuh lah berdiri pun gantol juga tuh saya suruh lain tenang Surabaya menang pilih suruh penuh rosim berarti suruh kamu di rumah kawan kurpe lamun dingin tunggal rasanya Berengku Pawito teman-teman putri sekalian Bogeta sama malukan ceto rosok mewah tarsane Terus saja jar satu bila saja putri kalau mulus bisa malukan ceto rosok mewah tarsane ini kurus dari jatuh keramane suruh sumbi utuh suruh kakak rosok di rosok sejati Kawis tinggal foto mantan putri Lega Haryoto foto ngajeng foto mantan kakung So sembah Dumatu ulang kakung Sembah sana sembah sujud Ayo angke sembah pangabekti Bekti pun kelihatan putri Dumateng Tenggarwo Terima kasih siapa pun bertemankan takung Mungkin mana saya betul resik sedulu ribet taruh gitu Enggak teman dalam bermantan kekalih Kawis tinggal kambang kumambang sekati warno sadulu sokol tertentono Buatan sekar mawar, sekar kantel, sekar kenomo Berbuat di teman-teman kekalih Sanat jan mawarno-warno Rupet-rupedo
panggoda kang ketono gesang Tamadya ing mangke mugi wikas tresnani wonten kalih uga tansah gumantel kanthi sabrimanah lan tansah ing marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Pusya paripurna panggih sambut teman dan kekalih yo sinibah sindur dening tengromo ngrungkurdi dumateng putra kekalih ing mate mugi tansah tinuntun dumateng margining kautaman katon manggih kabegjan kamulyan kados keluarga kang sakinah mawaddah warahmah. tamu kakak sobat sebenarnya usnyo paripurna panjang temanten kanthi usraharjo ing sabikala sengsen sakun para pelengga mangga toto laskaya desa sanipun nggih upacara kalubungan para pelengga tamu kang sobat sebenarnya Tunggal kisah Prabowo Sabun meninggal. Adicara kacar utur Kecamatan Kampung paring Gunung Koyo dumateng Siatmojo Kecamatan Kuti atur paring Gunung Koyo sedipun demi kawulutun tetangen wonten kacang beli uwas wonten arta lan sak panjenenganipun. Namung sedherekipun kabenet sarwi lawas lan sarwi kawak. Mrengku werdi dumateng putra temanten ing mangke sanajan sarwi kawak sarwi lawas mugi tansah saya lawas saya jejeg langgeng putra temanten kalih donya handangun Balwisno sambung sesukna silaning akrami. Ampun ngantos namung wonten alam donya tansah ngantos dumugi ing swarga loka. Paripurna putramanten kakanggen paring guna permanten penggarwa ing mangke dya kaping susunaken dumateng ten sepira kalih kinen hormati kakang guna kaya paringipun ten garwa. Diterima Bu, Pak. Paripurna temanten kalih donya paring guna temanten kegarwa mangke dia dahal kembur sesarengan punapa daharipun unjuripun temanten kalih nggih sekula suci kaya wening perempuan itu jembatan betul kalah mugi-mugi donya hanya kebebasan dari gal mereka kanthi sesuna bisa tapi tansah barang suci mengalih peningin cipto
Oke, nanti ya, minum sendiri-sendiri. Usyo paripurna teman kalih denya kang kendul sareng ing mangke daya-daya kepareng sowan wonten asramatul itu ngaspati wonten itu nyuwun tambahin donga pangestu nggih upacara sungkeman nyuwun gumahipun doa Bapak Tarno nyuwun doa Bapak Tarno keparenga lolos duripun putra temanten kakung awis tinggal ketanten astolun wenang putra temanten sekalian lumarap lenggah wonten sasrawutul itu hangaras pepatahan Rama tuwin itu wabil makaten pangudara sing temanten dumateng ten Rama ibu kula nyuwun tambahan donga pangestu ibu Teti kula konjuk iya ya nger anakku sing anakku wadon apa bombong bongkok ati-ati itu bisa nuruti sira iki ketemu jodohku ya nger bisa langgeng ketemu kejodohan ya nger paripurna putra temanten putri putra temanten kalih Gendang Aspati Ramoto itu ing mangke dia gentosan Ya, tambah satu lagi ya. kawis tinggal berlawas panipun Ramadan itu dupi hanampi sungkeming teng putra temanten kekalih lamun jinondro waspanipun ibu pindha mutiara rinunci paripurna putra temanten sering pinjawab sawadinipun Bapak Parsidi saha Bapak Parsidi sekalian ing mangke daya sowan wonten ngarsanipun Bapak Suparno sekalian kepareng haras padanipun Rama sekalian Rama tuwin ibunipun ugi tansah nyuwun tambahan donga pamuji
Kanjeng Rama kula nyuwun tambahin donga pangestu bekti kula kantun kunjuk dumateng Paduka Rama tuwe ibu. Iya ger anakku pecah bagus kan gak domo-domo gak kekudan puji alhamdulillah dening sira iki dina ketemu jodohmu sira wis kelakon mengku dening wanita gak kekudan sira dening orang bisa ngayomi lan ngayani syukur badhe kamu sira bisa ndadekne guna kaya lan sura guyon guna tegese wong lanang sugih kabesan kapinteran kaya tegese sira wong lanang bisa ngetokne hasil perlu kanggo kebutuhan keluarga sura werdine kendel utawa wani sebab kabeh gegayuhan bisa kalsanan kalaun pinambahan keuangan kang gedasar bener ya nggih wis dungonipun bapa lan ibu tansah banyu niku mandhut marang sira sakarone. Bener-bener syukur para pendengar tamu kampung sobat-sobat yang Wisnu paripurna atur parutunan kagenaken upacara teman ulujeng ing sandikala jalan saking paring rahmat berkah subhanahu wa taala saha tabeng curung donga pamuji saking sagung para saha para lenggah. Monggo wekdal wilujeng sesingipun inggih panggan gambar saking keluarga teman dan kakung kami merian sakit kawitan saking batang pisan kalih Bapak Pasiti sekalian soho Bapak Suparno sekalian ing mangke sasampunipun saking kadang berkalih sakit kajenaken saking keluarga teman dan kakung jika ini sameko panoto coro boten kaparingan serta asmo saya keluarga teman dan kakung kami menika kasebelaken saya keluarga Bapak Suparno sinten kemawon ing bangkeng kang kepareng badhe kasuwun tumepang pangestupun paring tumepang pangestu sanalika kabeh gambripun sesarengan.